Dalam. Oh nggih, nek tetep suka nggih mboten napa-napa lho Mas. Aku ya percaya nek Pak Wolo wis senengane sujanan. Bener Mas. Oh, Sujanan. pancen ya wong urip kudu sujanan, kudu duwe sujana. Nek ora duwe sujana berarti cintane kurang tenanan. Oh nggih, pun kareman iki. Kudu duwe cemburu. Ning aja cemburu buta. Sing prasaja pitakonku wangsulana saka kabar sing tak tampa sliramu gendeng wong liya Pak Wolo Pitakonmu mbok sing cetha ra orane aku Citra. Ojo sidra Pak Janggoku kacone liyan bang tantrem gon nebebrayan. Pak Wolo ki lurus. yen pancen seh goreng trimo Kita berdua jujur aku rangku apa kurangku apa Pak Wolo kurangku ngene. Aja gampang sujanan yen aku gelem slendotan ing tembe mesti konangan. Pokoke kudu Prayogane josumalang niatku pengen bebrayan. yen ngono ayo memuji mugi Gusti amberkahi Oke, bersama Surya Laras didukung dengan Repro Media yang bernama yaitu Mas Hardi dari Karanganyar Bule. Dukang Mas Mbok sing prasaja pitakonku wangsulana saka kabar sing tak tampa Kaya ngredeg aku. sliramu Tenan. gendeng wong liya Pak Wolo Pitakonmu mbok sing cetha ra orane aku lara janggoku kacone liyan dan tantrem gat nebebrayan. yen pancen sik kurang trimo jujur aku rangku apa kurangku ngene Sri kurang oke
Ojo gampang sujanan yen aku gelem slintotan ing tembe mesti konangan prayogane jasa malang niatku pengen bebrayan yen ngono ayo memuji mugi Gusti ngijabahi Bapak ingkang pikantuk sampun kasuwun enggal jumeneng. Sebena malih dumateng bapak-bapak ingkang pikantuk sampun kasuwun enggal jumeneng. Oke, spesial buat Mayani yang ada di kawasan Dongkong. Selamat siang juga selamat mendengarkan. Mas Wamba sing Alhamdulillah. pitakonku wansulana krungu kabar sing tak tampa Pak Wong gendeng wong liya Pitakonmu mbok sing cetha ra orane aku citra janggo kacone liyan bantan tremgen ne babran yen pancen sing ora trimo jujur aku rangku apa kurangku ngene kurang bagus ojo gampang sujanan yen aku gelem slintotan ing tembe mesti konangan prayogane jasa malang niatku pengen bebrayan yen ngono ayo memuji mugi Gusti amberkahi Monggo Kang Mas Ricujo katur. Surya laras asik matur sembahing panembun Cak Limusin alias Cak Ri Gendinge apa, Mas? Rajane jelek Jaluk apa? kebelet biasane Se Au. ngobengi kutha sak teruse ning desa merga aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul lunga mengetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh wong ayu
aja beda aku terus bali ning Semarang linci kuwos ana kandang lajebulane rusak-rusuk keburu nafsu wekasane montang manting rakate akeh aku dhewe sing kebanting monggo Mas Betut lelamun anggatur panjenengan Oh iya. Matur gunging panuwun Bapak Slamet Tunggeng sak rombongan atos wonten margi rayi wilujeng atos dalem. Yuk. Zuk. Sepi swasana wengi katone sepi wiwit silaming surya gelap-gelap lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku kingsir keter mong mikir apa pancen uripku wis takdir paribasane biyen tanpa leren tak rewangi rekosong ora mulya saben dina meminta jagat dosa dalan buka kaya ngene rakasane dadi wong ra duwe saben dina sumelang nganti dadi lelamunan nek ati ngonku goleki Mas Rudi mung abote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe yati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe galo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku yen apa
kok dadak ketemu yen pancene ditinggale gawe gelo ati selawase Surya Laras Masuk. Monggo sejuta cinta. Monggo Pak Lulut. Nggih. sejuta cinta. Aku kangen karo dirimu. Sayang cintaku mbok tolak. Marai wis kadung sejuta cinta. Ayo Mas Eko. Salumaing jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedaing bumi sira tetep tau pati Jawa Timur tau bengi Masuki Jawa Barat tata Sugeng rawuh Masuki. Jawa Barat ora keri masit nanging ra yang sayang seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku 100 rindu cahayu so kapan bisa ketemu masit yalah masit cahayu boy gal bali pun kakang tansah ngenteni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta Ngaturaken matur gunging panjenengan kinarya ingkang sampun ngaturaken gegendingan inggih menika micil saking panjenenganipun Kang Mas Kolik ingkang micil saking Lalat dan Banjar Panggul.